Niki sing kuning-kuning niki napa lho, Bude? Irang. Lirang, terus fungsine? Damel tatar tatar kewan-kewan. Oh, obat-obatan ngoten to. Nah, ini ada gambir juga. Nggih, gambir ini, Bude. Gambir. Sing kagem mbah-mbah sing inang. Kemenyan juga nggih, Bude. Lek sing lan niku miri. Miri, Pak. Kok miri mboten dipaketi kecil-kecil ngoten? Paket kecil damel masak sayur. Lah niki? Damel pecel bakar. Oh, jajanan. Iya. Onde-onde. Onde-onde. Dalamnya luto, kacang luto. Niku damelan piyambak napa lek kula? Damelan piyambak. Ngoten nggih. Bendinten nggih sadean ngeten iki nggih. Sadean peken kalih setor warung-warung. Oh, ngoten nggih. Dalemipun? Nongkodono. Nongkodono. Nggih, karo Balai Desa Ngaler. Oh, ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik, sedulur semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Nah sedulur, kita jalan-jalan lagi, kita belusukan desa lagi. Kali ini Pak D berada di Ponorogo Barat. Tepatnya kita berada di Desa Nongkodono, Kecamatan Kauman, Kabupaten Ponorogo. Pak D akan ajak sedulur semua untuk mengunjungi salah satu pasar tradisional yang berada di Desa Nongkodono ini, yang terjepit di antara ruko-ruko mewah Pasar Condong. Oke, bagaimana keseruannya juga kondisi pasar ini lur? Ikuti terus videonya. Sumonggo. Gus. Nggih. Terus video ya, Mas. Meh habis nah kerupuknya, Bos. Oh, masih pirang-pirang karung ya. Nembe dugi. Nggih. Setengah jam, Mas. Asih pundi panjenengan? Setono. Setono Babat ya. Oh. Memang khusus jualan enten pasar mriki ta? Nggih. Pasaran nggih, manut pasaran. Oh, pasaran. Niku kliwon ta? Kliwon. Nggih, tiap kliwon ten mriki. Pon kliwon ten mriki kula. Oh, pon kliwon. Luar biasa loh. Ternyata bapaknya jauh-jauh dari Setono jualan kerupuk ke sini nggih. Pagi legi teng Bulung. Nggih. Pagi legi teng Bulung. Nggih. Pagi jam Balong. Paling balong. Wah, wis komplit ya. Tiada hari tanpa libur ya, Bos. Yang penting sehat. Ah, niku sing dipuji. Caranya wonten jalan. Keren, keren. Monggo. Nggih. Ini musim hujan, guys. Udah biasa kalau di sini tidak ada yang jual bibit-bibit. Ngeten iki anu nandur piyambak, Mas, iki. Warna-warna kados ngeten iki, ngeten buah-buahan. Oke, niki sayuran nggih. Iki lombok, terong. Lombok terong. Asli pundi panjenengan? Jambon, Mas. Jambon. Tebih saya mriki. Namung kilen mriki. Oh, kok kinten tebih. Kilen iki. Oh, ya. Mudah-mudahan lancar ya, Mas, ya. Nggih. Oh, ini ada yang buah juga. Nggih. Ini napa nih, jeruk napa? Ono tahun. Oh, jeruk jeruk nipis. Ya. Luar biasa loh, masih kecil tapi udah berbuah ya. Jeruk nipis unggul. Monggo, Mas. Mudah-mudahan lancar. YouTube Diari Pak D. Ini bagian unggas ya, Lur, ya. Oh, tempatnya di tepi jalan. Ada unggas-unggas macam ayam. Oh, entok nggak ada. Saya kira tadi entok nggak ada. Khusus ayam kampung di sini. Ada yang bapak-bapak lagi nego. Coba kita masuk ke dalam pasar ya, guys, ya. Masuk ke dalam pasar. Adik-adiknya kondisi di luar nih. Untuk bangunan luar pasar udah luar biasa ya. Udah bagus. Nah, kita coba ngintip ke dalam pasarnya. Untuk ruko-ruko luarnya udah luar biasa, udah keren ya. Dibangun sedemikian rupa, kanan kiri jalan. Ada Simbae lagi jualan empon-empon. Mbah, pripun naris? Iya, amin. Ben pekenan nggih sadan ten mriki nggih, Mbak, nggih. Nggih. Pundi daleme? Kula Galombo mriki. Galombo. Mriki ki peken Condong. Condong. Nggih. Lah desane pundi menika, Bu? Anu, Nongkodono, Mas. Nongkodono. Condong niku namung napa niku? Karan prapatan niki condong ngoten ta? Oh, nggih. Kalih pekene. Nggih. Lah Coba urung ada. seperti ini. Sik, toh. Ini Mbak jualan empon-empon juga bumbu-bumbu nggih, Mbak, nggih. Nggih. Anu damelane ngeten iki lho, Mas. Galombo niku tumut pundi lho, Bu? Anu Sanes Pacitan nggih. Nggih, Sumoroto. Kabupatennya anu Ponorogo. Oh. Galombo niku desa napa anu? Desa, Dukuhan. Dukuhan. Oh, ngoten nggih. Dukuhan. Anu Lek desane. kecamatannya Sumoroto. Desane nggih Tegalombo. Nggih. Oh, ngoten nggih. Galombo Ler kan Pacitan nggih Tegalombo. Nggih. Kalau kita nek Kecamatan Tegalombo. Nah, ini Mbak E Jalan Brambang. Panjenengan pundi lho, Mas? Kula mlarak. Mlarak. Nggih. Nggih suwun nggih, Bude nggih. Mugi-mugi laris, panjenengan sehat. Amin. Mbak. Amin. Panjang umur, murah rezeki. Padha lancare nggih, Mbak nggih. Amin, Oke. Ini lagi kita coba masuk ke dalam pasar ya. Pasar tradisional Condong. Yang katanya itu masih ikut di Desa Nongkodono. Oh, ternyata untuk dalamnya kecil juga. Nah, seperti ini untuk kondisi di dalam pasar ya, guys ya. Damel kenang-kenangan kagem YouTube. Pengen dolan mriki ngoten lho, Bude. Nggih, dak malih tasik nyekel niki, Bude. Napa sing disade? Jajanan. Pia-pia, onde-onde. Onde-onde. Dalamnya luto, kacang luto. Niku damelan piyambak napa lek Nggih, kula? damelan piyambak. Oh, ngoten nggih. Ben dinten nggih sadean ngeten iki nggih. Sadean ten peken kalih sentor warung-warung. Oh, ngoten nggih. Dalemipun Nongkodono. Nongkodono. Nggih, karo Balai Desa. Ngaler. Oh, ngoten to nggih. Wis mugi-mugi lancar mawon nggih, Bude Amin, nggih. Ya Allah, nggih amin. Panjenengan sehat terus. Amin. Daleme pundi panjenengan? Kula mlarak. Waduh. Mlarak. Nggih, sampun kula tak geser rumiyin, Bude. Ini yang cukup rame sepertinya. Kuli pecel iku. Kuli pecel viral nggih. Oh, ada juga yang sayuran ini. Kayak uleng-ulengan seperti ini ya. Iki kuli. Sinten? Mbak E kuli. Oh, puli pecel juga nasi pecel ngono, Mbak ya? Jangan ini lho. Oh, ada sayurnya juga nggih. Niku damel campurane napa pripun? Napa jenise? Tepo. Puli. Oh, puli ta. Jajanan legend nih. Eh, khusus dibungkus ya, Bu nggih? Oh. Anak dealer nggih yo nyebut. Eh, ngoten. Mboten. Ini khusus. Ora nek rasane yo oleh. Oh. Sembarang dengah nggih, Bude nggih, sak sekecane. Sawah yo oleh. Keren banget. Ini buat jajan yang di rumah mungkin ya. Nggih, mugi-mugi lancar, Bu nggih. Tahu. Tahu goreng. Tahu mateng, tahu setengah mateng ngoten nggih, Bu nggih niki. Terus sing diguwaring ning ngoten niku mboten wonten. Oh, enten. 35. Ganggu wong ngitung. Mboten napa-napa. Nggih, lancar, Bu nggih. Ternyata untuk yang dijual di sini kebanyakan kebutuhan sehari-hari ya. Nah, ini seperti ini. Ini ada ayam potong juga. Buat lauk. Mbak. Luar biasa. Lagi si Mbak yang beda dagangannya. Bude? Jenengan dagangane kok benten piyambak to? Mboten enten sing mandingi. Nggih nggih, mboten enten koncone. Niki lek ngarani ngoten napa, Bude? Kembang napa? Dalem? Sekar. Sekar napa? Boreh barang ngoten niku. Kek ngoten iki ben dinten nggih sadean enten mriki, Bude? Nggih mboten. Mboten. Oh, pekenan tok ngoten ya. Pon kalih kliwon mriki. Oh, pon kalih kliwon. Lha ben dinten ten mriki. Ah, Nggih nggih. namung lek pekenan ngoten iki, Pak. Niki sing kuning-kuning niki napa lho, Bude? Lirang. Lirang. Terus fungsine? Damel totor kewan-kewan. Oh, obat-obatan ngoten ta. Nah, ini ada gambir juga. Nggih gambir iki menika, Bude. Gambir. Sing kagem mbah-mbahe sing inang. Nggih. Kemenyan juga nggih, Bude. Nggih. Lah sing ler niku miri. Miri, Pak. Kok miri mboten dipaketi kecil-kecil ngoten? Mboten. Paketi kecil damel masak sayur. Lah niki? Damel pecok bakal. Oh, bedane ngoten nggih, Bude nggih. Nggih. Niku tiap anu disukani setunggal-setunggal ngoten. Pundi daleme? Kula dukung sembem. Blembem. Oh. Blembem jambo. Nggih. Lah desane dukuh nggen kula kok. Nggih, mugi-mugi lancar nggih, Bude nggih. Panjenengan sehat-sehat. Amin. Nggih. Nah, seperti ini untuk kondisi pasar Condong ya, Dad, ya. Ternyata untuk pasarnya kula mlarak. Niki pekene namung mentok mriko nggih, Bude nggih. Kelas ya. Cuma segini, tapi yang dijual ini ya kebutuhan sehari-hari, macam-macam sayuran juga bumbu-bumbu dapur. Nah, untuk pasarannya tiap Pon dan Kliwon, guys. Beda halnya kalau di luar kita lihat ruko-ruko yang luar biasa keren, ternyata untuk dalam pasarnya cuma segini. Napa lho, Pak? Niki lho pados gambar, Budi. Oh, nggih. Lah niku lek mundhut saking Saking Pecilan. Oh, Nggih. badhe sade ten mriki ngoten. Nggih. Lah kajenge anu. Telo napa lho, Budi, niku? Nggih, niki telo di Khusus sayur. Sayur nggih. Nok kalau telo tahun ngoten niku. Nggih, campur-campur nggih. Nggih, anu nggih. Gambare petok pundi? Dalem? Petok pundi? Kula ta? Nggih. Damel YouTube kenang-kenangan, Bude. Nggih. Niku sadayane ngeten iki. Oh, dagangane ngoten niku nggih, Bude. Monggo monggo lek jenengan anu. Pripun? Dindet. Jenengan indet monggo. Nggih. Makasih, Mas. Nggih. Nggih, monggo, Bude. Aktivitas pagi di pasar Gadok. Nah, seperti pasar-pasar lainnya. Tapi yang unik, yang beda di sini untuk luarnya, yang saya bilang untuk ruko-rukonya luar biasa, tapi untuk dalam pasarnya cuma segitu ya. Penting ini memang dibuat untuk ruko-ruko saja. Oke, lihat sepertinya untuk review kita, jalan-jalan kita di Pasar Condong, tepatnya di Desa Nongkodono, Kecamatan Kauman, kurang lebihnya seperti ini. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa, Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, comment, share, juga subscribe-nya, supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.